tuku kancil ning Kutha Sala Mas Percil panjang yuswa. Amin. Manuk pentet kecemplung kali Mas Kuntet banyak rezeki. Amin. Eneng kayu cemplung sumur Mas Bayu mugi panjang umur. Amin. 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 Ning tengah banyu enek donat, Mas Bayu muga paringi sehat. Amin. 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 Niki wilayah kula Macange. Oh iya ta, nggih ta. Ya. Wonten perunggahan wetan menika wilayah. Wah, kula niku pun tepang sedanten wilayah mriki. Apa iya? Nggih, saestu niki wonten dhuwure kali niki. Kali Gunting niki. Iya bener iki. Ya bener. Apal nih. Apal kula wilayah mriki niku apal. Napa melih niki teng daleme Bapak Bogang. Bakul welut niku. Bagong. Bagong. Bogang. Bogange gempil. Bapak Bagong. Bogange gempil. Produksi welut. Welut Niku Nggih. pun mlebet kuliner. Nggih, welut jebleng mlebet pun daharan napa sing mboten wonten teng lebet niki wau. Kabeh disiapi Nggih, ya, Mas. siapi. Wah. Rica-rica welut kering. Cuwilik cilik. Balik ra Ya, segede. oh kuwi digoreng ya mesti mengkeret ya. Wah ngoten nggih. Nah, Nggih. Acarane napa Pak Cangik niki? acarane bersih desa. Lah, niku lho, karep kula niku. Nyapa? Apa kok lah? Nyapa? Ya muni lah apa ya ora oleh. Suwe ra taun tetok Mas Bayu kuwi malah. Padha bolone. Kangen ngeten iki Mas Bayu. Ora tau gelem tak pethuk ya cah kuwi ya. Gelem jane. Kapanane ning Solo sampean tak telepon ra diangkat. Lah wong kene Wifi muntek ya. lah ning aku kangen tenan kok karo panjenengan berdua aku ya. Lah nggih. Tak kangeni sampeyan tok wong loro. Liyane aku ora kangen. Sampeyan tok sing tak kangen. Mas Bayu. Wonten lho. Mas wilayahe iki lho Mas. Lho nggih, aku wis ngerti. Ning aku kangenku karo jenengan tok. Nggih, pun. Niki bersih desa niku wis diangkah 3 tahun, 3 tahun yang lalu. Ya ta panjenengan mesti napa dawuh wis. Nggih. Bersih desa niki kula ditelepon itu 2 tahun ke 3 tahun yang aduh rego lawas dat iki. Lah, kuwi. Kowe ora usah mikir masalah rego. Ngono lho. Wong ki kudu ikhlas. Ikhlas diengkolmu lah bensine blitar kene bosok ya kowe. Lah ya wis ngerti, jek jaman semono 3 tahun kepungkur. Ah, Jaman kepet Covid. Covid. Ya. Rego lawas karo saiki badakno. Wis ora usah mikir. Lah sing mikir sapa? Ben panitia. Kok rumangsaku. Wong iki sing penting apa kebak rasa syukur lek nggih ngoten to Pak Cange. Nggih, mestinipun. Lah. Iya ta, aku kok mosok salah iki lho. Kuwi bener. Gagah aku wis. Wong urip ning alam donya iki kudu rukun rumangsa. Ya. Nah, Rumangsa rukun, Nggih, kabeh iki dulur. Nggih. Aku nek dianggap Mas Bayu nganggep aku kanca, moh. Dulur. Aku kudu dulur. Nggih. Sebab apa awake dhewe iki ning donya diutus bareng-bareng ora enek bedane. Ah, Ya toh? nggih. Lah iya mangane dulur. Ngalih tak omong bersih desa. Lain sakartum la ajidanakum. Apa nek terusane Pak? Apa? Apa? Ning lho Mas. Ning ngeten iki lho Mas Bayu. ya sampeyan sing sabar. Lah, nggih, Oh, ngoten. sing jenenge kanca ya ngono. Nggih. Saling menutupi kekurangan. Lah, Sama nggih, sinamada. nggih, Nggih nggih. leres, tapi lah umuke teng ajeng lho. Santrine Gus Miftah, santrine Gus Gendeng, santrine Gus Samsudin. Ora melu aku kuwi duduk ngawur. Mosok melu kuwi. Gus Sidam. Oh, Gus Idam. Dekengan pusat. Nggih. Ngoten niku. La in sakartum la ajidanakum wa la in kafartum inna adzabillah sadid. Bener. Wong sing gelem mensyukuri nikmate Gusti Allah bakal ditambahi nikmate. Amin. Wong sing kufur adab sing diterima. Contone dalu punika penontone kuwatah ngeten iki sing didelok-delok ibu-ibu tok teng ajeng sebab Nggih. napa jenengan ngertos? Sebabnya apa? Wong lanang kalah karo wong wedok. Sakmene kae iki. Saestu. Saestu. Mbok sampeyan anu li. Mosok kok wong lanang kalah karo wedok. Lah nggih. Wes. Jenengan trimo napa mboten Mas Cange? Ya ora trimo ora. Presiden rumah tangga Mas Cange. Ah iya no kepala keluarga kok. Pimpinan. Oke. Kowe kondi omahmu kondi. Banyuwangi. Banyuwangi. Rene nyapa? Megawe. Golek apa? Duit. Duit kene sapa? Bojoku. Buruwe wong wedok. Lah, ya apa ora? Sampeyan kabeh buru wedok. Jenengan. Apa? Jenengan saking Solo mriki napa niki sakniki? Nyambut gawe. Nyambut gawe. Patus napa? Duit. Duit kene sapa? Wong wedok bojone. Buruwe wong wedok. Waduh. Oh ngono to. Lah awakmu? Awakmu kok ndi? Banyuwangi. Rene iki. Apa? Dolan. Berarti ora butuh duit. Ah wis lunas kok. Apa sing dijaluk?
Lah lha upamane nuwun sewu kados jenengan ngeten iki. Pripun? Enek apa? Kados Rasa basan-basanan ora. Ya, oke. Wis tenang wae. Oke, kaya sampean iki saiki tak jabel bosoku. Oke. Kaya sampean kaya ngene iki bengi iki rene paribasan gedene dikei 70, 80 sampai 100 yuta. Dikene bojone sampean pira coba? Ayo mesine yo kabeh no. Aduh, aduh. Lho betul itu, Cel. Wong lanang kaya ngene kok sing urip. Udah tanggung jawab. Doh. Takon aku we. Tak apamu? Di paribasan 20 juta. 20 juta. Tak kene bojoku kabeh. Piro? Kabeh no. Aduh, carane kaya ngene iki lho. Wong lanang gak iso refreshing kaya ngono. Lah nek awakmu, Kaya aku gedene teko panitia dikai 30 nek 20. kene apa bojomu? 2 yuta. Astagfirullahaladzim. Inilah contohnya lelaki yang tidak tanggung jawab untuk membahagiakan istrimu. 2 yuta liyane dana kenakalan. Wah. Apik kuwi. Setuju napa mboten jenengan Mas Ange? Setuju. Lah nek setuju ya padha koculuke. Lho, wong kok nganggo dana kenakalane maksudmu piye? Lha saiki sampean umpamane saking pijet-pijete awak, remuk-remuke awak, pijet njaluk sing wedok, rokok njaluk sing wedok, ya malu to kita. Oh iya. Lelaki lho. Kudu ngetokke perwira ya. Iya kudu sing ngene. Iki lho, percil dekengan pusat le. Ya tapi wong lanang tetep ning dhuwur, Cel. Ora. Bojoku ning dhuwur sosok ora ning dhuwur. Maksudnya tingkat lho, Bang. Iya. Omahku ki tingkat. Heeh. Ning omah dhuwur to. Nggih, kados kula ngeten iki piye carane ngopeni wong wedok ben seneng. Niku jenengan tanglet kula. Ngerti nek wong wedok iki ning ndi diciptakne pancene ya turunane Hawa, nyecret. Sebab mangap hawa wong lanang Adam mingkem. Wong lanang mingkem terus mikir akhirnya stroke. Bener, Ret. Lah saiki kanggo awakmu, nuwun sewu Mas Ange. Saiki kanggo awakmu nek carane bojo nyecret ben ora nyecret iki piye? Tukone gelang karo kalung. Iki lho. Niki wong hebat iki ngene iki. Tanggung jawab. Jenenge tanggung jawab mboten? Iya. Boros. Lha kok boros lho, Tet? Wong wedok nyecret pengen apa-apa mbok tukane apa? Gelang. Mas piro saiki? Hah, bayarmu ndi? Ngene cuma nyecret to? Ya. Cuk gelang boros pirang-pirang yuta. Lah tukane apa? Cukup 20.000. Apa, Pak? Tukokno lipen. Lipen apa? Lipen sing warna putih cair. Merke LTco. Wis mingkem kuwi. Iki lho. Ora. Sampeyan kowe iki mbok padane wong wedok saenene mbok padane karo bojomu sing merongos kuwi masalahe. Merongos no. Aku cinta, dek manis. Yo. Sampeyan Wis aku mikir omongane percil iki mah lho. Pripun? Sampai nyambut gawe duit ora sah kaya wedok kabeh ya to? Kudu disihke. Nggih. Kudu membahagiakan istri. Iya. Tukoke apa? Heh? Wedok mah tukoke apa? Gelang, Bos. Tukoke gelang. Lah ya tukoke gelang tukoke apa meneh? Kalung. Wah, ku ya goblok. Ku ya dadi buruhe wong wedok. Iki lho, jangkrik balik nggon. Ayo, cari apa? Tukoke gelang 30 yuta. Nek 2 yuta. Heeh. Liyane dana kenakan, kono kene gelang kowe. Tapi suwi gelange karet tok, Tet. Siapa sampean? Aku mau kalah karo sampean kowe. Wong lanang iki tetep dadi pemimpin, Cek. Ora iso, wis to. Mak diteke gedine kaya ngene dibentas. Rungokno, iki bersih desa. Ya, acarane berdesa ya bersih awake dhewe. Iya, bener. Iki wong lanang dedeke wong lanang. Ora trimo aku. Lah kok iso? Wong lanang itu wajib membahagiakan orang tuanya sekalipun sudah berkeluarga, sekalipun sudah beristri. Setuju? Bahwasannya apa? Apa? Surga ada di telapak kaki ibu kanggo wong lanang. Mosok, Tet? Kok terus kendho iki piye? Wong lanang iki Menang le. Aja nemen-nemen kowe manut karo wong wedok kowe. Lah ya to dadi ibuku apa iki? Ibu iki apa le? Perjuangane ibu kanggo kowe. Mosok Pangkat, jabatan, bukan hanya kecerdasannya, bukan karena kepinterane lurah sampai jadi presiden. Kuwi dongane wong tuwa le, dongane ibu. mosok to, Tet? Tenan ya. Rungokno kowe. Kowe nek ora dongane wong tuwek, ora metu saka penjara Hong Kong kowe. Aja guyu lho. Ane penjara guyu. Ora guyu, aku bangga. Aku bangga kancaku di penjara ning Hong Kong. Bangga. Wancine kowe 3 tahun ibu sujud ben terwujud. Rungokno kowe. Iya. Dadi 35 dina. Dongane sapa? Ibu, Tet. Ibu. Kayak ngono kuwi yo nanti ibu iki. Ibu anak iki sampai gede sampai tuwek
ora iso bayar utange anak karo wong tuwa. Juta-juta ana, miliar ana banda dunyane. Pangkat apa, jabatan apa, nek ora dongane ibu iku utang anake. Rungokno kuwi lho. Kowe kuwi aku iso melu apa? Iki lho. 5 utange anak sing ora iso dibayar. Apa? Siji air ketuban di saat ibu mengandung. Netes-netes ketuban ibu. Iya. Net piye? Iya. Ora iso bayar sampe dhewe. Ojo sembrono. Iki nomor 2. Loro apa? Darah di saat ibu melahirkan. Mecer-mecer rono-rono. Iso kowe balekne geti wong tuwa. Ora mungkin ya. Ora mungkin. Enake didek masa gelem kok. Apa tekan didih barang. Iki lho. Lah kuwi rungokno. Iya. Nomor 3. Air susu di saat ibu menyusui. Mulai setahun, mulai lahir sampai 3 tahun ngempeng. Untung air cepet pentile ibumu. Kaya ngono kuwi. Kuwi urung wong tuwa sing nglairke kowe. Wong tuwa mbobot ya to nganti nglairke, nganti diarani perang cangkil. Sabil. Oh, sabil. Ngempeng. Anak ngempeng sampai 3 tahun durung bapak kuwi sing ngempeng. Ya iya, layak gonku ning enane anake Napa? muta-muta. Sebabnya apa? Susune mambu bagus. Wah. Iki lho. Oh, kowe wis diringi tutur barang kok ya sing tenanan. Rumah sakit kok. Ya salah sapa gini iki tutur bareng. Dengan Abu Bakar. Nomor 3. Nomor 4. Papat apa? Air Papat apa? keringat. Air keringat di saat ibu mengasuh anaknya. bener. Endi sampai maghrib urung mulih Nggih. digoleki sampai keringetan. Masalah. Sing luwih penting nomor 5. 5. Air mata di saat sujud. Sujud. Ibu sujud mendoakan kamu. Ya para sampai cita-citanya terwujud. Kadang anak cita-citanya sukses tercapai lali karo ibumu. Masa Dad? Ojo nganti dumuk-dumuk wong tua le. Aku njaluk duwite, nyili duwite nggo tuku beras aku urung adang le. Ojo nganti kowe. Dad, lah tanggomu enek sing ngono kuwi. Oh, anak kok sampe ora bakti karo wong wedok kon nggonku ya, Dad. Dikapakne. Tak bacok cengele. Ya nemen-men kok ya tukane kaya ngono ya, Dad ya. Macange Ngapa? Ngerasah guyu. nangis lho. Oh, nangis ta. Tak Sampe kira- mosok aku ekspresiku nangis karo guyu ra nek bedane sampean iki. Pripun? Enten apa? Kados ngeten iki Pak Kundet ngeten iki matur kula trenyuh saestu. Leres Mas Kancil. Mas Percil. Gak wis dan dakelo dhewe dakelo. Kowe dakelo karo kancil CS. Sabar. Wong ki ora enek kabeh iki ning donya ki ora enek sing Mangan bener ya nganggo kencer kok. Lah ki enek salah lupute to, ora mung bener tok. Itu perbedaan, janganlah perbedaan dibuat perseteruan, Nggih. tapi perbedaan buatlah persatuan. Amin. Amin. Ini zaman-zaman saiki lho, zaman politik lho Mak Sange. Nggih, zaman politik majuning medsos ku ya medeni. Leres Pesta demokrasi. Iya, sing jenenge pesta kuwi kudune seneng. Nggih. Aja nganti gontok-gontokan. Banyak intimidasi dan Lah, indikasi. kuwi, Kowe wis roh, singgiri. kowe ra roh. Nyapa? Diingin ning kene bakul welut. Hah. Dibacoki, Cil. Masalah Dad bakul welut tiba. Ditugeli bakul welut, Cil. Duh, kok ya tegel ya. Kok tegel. Ora mung kono, Surabaya ning medsos Hah. bakul sate disunduki. Waduh. Salah. Ndah neyo ya. Terus Ngetan sithik Sidoarjo Hah? ning medsos bakul roti dibakar. bah kok nyelot gua. Aku susu karo awakmu. Dad, Apa? enek bakul dawet diciduk. Tadi. Tak Ya dilak. pancen wis gathukan. Lah iki omongane ra genah lho, Bos. Oh, sampean iki kok rumangsaku. Wong iki sing penting kene iki lak wujud rasa seneng, Iya. menghibur masyarakat yang hadir pada malam hari. Membudayakan budaya Lah, agar tidak iya. punah. Gitu loh. Nah, dhewe kan pekerja seni. Iya. Lah nek pekerja seni tapi yang enggak ada yang melestarikan, yo mringis ning omah ra nek sing nanggap. Nah, ngono lho. Betul. Nah, mulane ora iso kok awake dhewe urip ijen. Ya to, arep ndadel ki mbanyol lucu kaya ngapa. Nek ora ana sing nanggap, ora ana sing seneng, ayo awake dhewe malah kapitunan dhewe. Mula Oh, ngoten nggih. kita berikan yang terbaik untuk Nggih. warga Perunggahan Wetan. Lah, luar biasa. Napa malah niki komplit jenengan beto sinden. Walah, kathah niki. Mosok iki sinden. Lah sing ngomong reca ya kok sinden karo Mas Iya, sampean karo ngono nesu. sampean ku lho, aku rumpani ra penak belas. Ngono kok muring-muring wae.
Kados ngaten iki nuwun sewu sakniki kula pun mboten nate mangku sinden pun mboten nate. Pun. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hampir 2 tahun setengah. Ngono ya. Mboten nate mangku sinden. Dadi wis jijik ngono. Nggih, mboten nate mangku penyanyi. Wingi tapi mangku pura lho, Sil. Tak bacok Nembang kae lho, mangku pura. Oh, nyanyi. Nggih. Ning Lah sebabe apa? jenenge bojoku ngono ndek saiki wis ora. Ya ora ya diomongi celak iso aja ngene. Sebab kula niku pun gandul sarunge kiai. Kula niku teng pundi-pundi sakniki mulai pondok pundi mawon kula pun bengi sakniki. Gandoli sarunge kiai sampai suwek sinten. Ayo, nanti kiai ini ra iso mlaku. Nggih, Mas gandul. kula manut ngoten lho. Oh, Sakniki. Ben apa nyambut gawe iso barokah lah nggih ngoten. Nggih, oke, siap. Nggih, mula yo iki saiki lek-lekan awake dhewe aku arep limbukan sak senengku, aja dindek nek aku pengen macet. Mas Sange, piye? Biasa nek wektune biasa. Cocok. Iya lho. Wong sering iki Bayu Prisdianto ya. Wong ki nek megawe ngangge rasa ora mung mikir wektu. Lah ngoten to? Nggih. Sing penting kabeh bahagia. Ngono lho, Cil. Biasa nek wektune biasa. Apa kaya? Mas Percil, ayo Alam. tetembangan sawetara sik. Ayo. Jenengan pilih sing putih niki. Ayo sampean sik mang milih sing ndi? Ampun, gadah jenengan Nggih, kok. Kula mriki namung titip wae. Nunut. Lah masalah nunut teng mriki. Lah niki napa? Niki saking tak sinten kula. Ayo, tak kenalan sik, kenalan. Ayo, monggo. Saniki ni pinter Mas Percil niki. Piye ta? Wong yo saya laris, saya hebat, luar biasa. Pokok wong wedok didelok teko alis iki ciri-cirine piye? Titikane nganti mudeng. Nggih, jenengan mriko jam 11 jam 9 awan. Jenengan kuatah tiyang mriko. Neng dalan Nggih, Oh. BNI, BRI. Utang Pak kuwi Pak dudu anu kok Mas Awu. Omongane aja sing kuwi kok Mas Saru. Utang diomong ndur panggung, bacok cengelmu malah. Kowe diutang apa ora? Duwe. Lho lah Ning iya. aku tenan, aku kangen tenan karo jenengan tok. Wong loro tok kuwi lho sing tak. Nggih, nggih. Nek liyane aku ora kangen. Nggih, nggih. Betul napa? Betul napa? Kula nggih kangen. Kenalan. Pareng asma sinten, Mbak? Namanya siapa? Nggih, nderek tepang Cak Percil. Iji. Kula Rizky Ainanda. Rizky Ainanda Utami. Utami. Nggih. Wong wedok nuwun sewu Mas Kudet, Mak Cange. Oleh alise kaya ngene iki. Dadi alise piye? kene iki rada apa ki kenceng tapi rene-rene rada mudhun. Mudhun, Ngene iki. Iki karo wong lanang kuwi ora tek wani bocah kaya ngene. Oh manut e. Oh. Ora tek wani. Setia ya. Sebab sing lanang duwe dhuwit. Umum ora Lah sing lanang ra duwe dhuwit ya diperkes lambene. Aja seneng sik malah Jariku setia kowe. sing lanang sing gender lho. Sing gender sing iki. Aja seneng sih. Ngeten iki jane lak mboten asline daringan bocor niki. Oh. Mboten kenging. Jak Iya, iya. lumpuk-lumpuk ki angel. Angel. Tuku ae kaya ngene iki. Iya. Alise Alise dilirik. Rodok niki lurus, ring mudhun. Mudhun. Pun Oh. wis genah niku. Oke, nek iki Benten betul. malih kalau niki Nduk, namanya siapa cantik? Iya, saya Dita Indawati. Dita. Ya. Bidalen sang pundi? Aslinipun Banyuwangi. Alah, Cantik. wong lak kalak karaktere Alise kan Alise piye, kuwandel. Alise piye? Ales lak kuwandel. Heeh. Ayo. Ngopo? Alis kandel iki ngopo? Nyapa? Alis kandel iki apa? Nyapa kowe? Tahu apa? Nyapa alis lak kandel kuwi wani karo wong lanang kaya ngene. Lah, mesti nek sing kandel kuwi. Ora mesti kandel atine. Iya, kandel kandel tekate. tenagane. Oh, iya. Nyambut gawe rina wengi wis ora tau mikir. Sing penting golek dhuwit karo wong lanang wani. Sing penting lak lanang iki ora megahe, tapi lak sing lanang megahe ya ora wani bos ngenten. Oh. Saestu bocah kaya ngene iki setia. Oh, setia. Sitok ya sitok. Ning lak dilarani lara merongkol njero atine dhek. Ning lak nek wong lanang liwat ya nglirik. Oh iya. Iki Bedone kuwi, bedone kuwi. Iya. Nggih to. Ya wong kocak bone. Ngomong golek ini ki mesti omahmu ngene to, Nduk, Banyangi to, Jajak to. Nggih. Tapi saiki ning Solo to. Nggih, nang Seragen. Iya Seragen. Iya. Sadurunge Solo to. Lah iya to, Bang. Iya. Omahmu madhep ngidul. Nggih, kok ngerti to, Cak? Diane lok tenan luar biasa Saya iki. lok tenan. Diomongin. Saniki ning dukun niki. Lah Dukun iya. biasmu karo Mas aku. Cak kanceli lho rumah saku. Tak percil iki rumah saku. Ditenan. Saiki kok hebat tenan lho. Mas Bayu Prisdianto. Mbah, Mas Bayu Darmito. Madhep. Iku madhep. Ya, bener rumahnya. Bener to. Cat putih, Nduk. Ya, benar. Waduh, iya Glen. Enek Alah, paling cat putih tok mburi omahe ro apa ora? Mburi omah nek pawone.
Iya, kok bener tuh, Cak? Dia ngerti. Sumure sitok. Ya iya ta? Mburi pawon. Ya. Toiletmu loro. Ya. Alah, lho, tanduran ngarepe apa aja, Cak? Ngarep kuwi tandurane pelem. Ora. Lho. Tapi mbiyen bae pelem, mbiyen. Oh iya, bae. Iki sok rong roh, Bos. Iya, iya. Urung lahir ya. Urung lahir. Sing ning Banyuwangi, Banyuwangi urung tekan Sragen. Iya. Sopo jenenge? Kancil. Ben marem deh. Ora. Prengil. Niki daringane bocor. Iki bocah iki. Ya wis. Jajare? Jajare Nah, iki. poy Nyapa? luar biasa. Lah, Iki senengane Pak Andi ngene kaya ngene iki. Nuwun sewu pidalem sang pundi, Mbak Yu? Selamat malam. Ditekoki basa Jawa jawabe bahasa Indonesia budek to niki. Kok budek kancane bahasa Indonesia. Ora kok budek kok. Ya kae ya mengikuti no. Nggih. Selamat malam. Ya. Namanya siapa cantik? Suci Ovita Dewi. Suci, panggilannya siapa? Suci. Apa itu rumahnya di mana? Di mana-mana. Berarti Bambung. Apa? Bambung. Apa? Lah enggak maksudnya kok di mana-mana rumah berarti banyak rumahnya. Iya. Oh gitu. Namanya Suci. Suci. Kesukaan makanan apa, Dek? Semua suka. Waduh. Iya. Apa Cuma suka ki model-model kaya kulkas. Acak percaya bisa bahasa Indonesia? Wah, bisa. Bahasa Bali bisa? Oke, kan keto sing aku sing aku. Oh, rahajeng Apa? wengi. Rahajeng wengi. Apa iki? Selamat malam. Oh, alah. Aku yo iso. Kengken kabare beli? Becek ketitik Allah ketitik. Aduh, tuh kuwi. Malah tekan. Oh, becek. Pun api gak terus pun api. Oh, melali beli, melali. Mali Jangan hijau. mali. Melali beli jajo dia. Jajo apa? Jajo apa? jajo gendruwo. Sing ado jaja gendruwo. Sing ado cicing, Pak. sing ado pes. Pak. Adi cicing, sing ado cicing ditu. Raro. cicing. Cicing. Ya, heeh. Kayak tekan kono barang. Wis tekan cicing barang. Tapi sering di Bali ya? Pernah di Bali? Iya. Oh Cegek, gitu. Iki bojone wong Bali yo. Masa? Iya kuwi. Masa Mas? Kemarin Iya. ini di Bali ini. Kamu berani sama saya? Enggak. Mau saya santet pakai leak? Anda minat? Lah aku Banyuwangi yo nggonku santet tapi sing teles nggonku. Urung garing. Sing teles bos. Iya. Sampeyan gelem ya sitok gon mulai. Gak. Di mobil enek. Mbak Suci. Mbak Suci dalam debu. Ya, kesucian hati ya koyo ngene. Lah. Atine suci. Tapi tadi kok bilang aku gitu? Tidak. Jelek. Enggak. Mbok Anda itu lihat di depan cermin gitu loh. Mbok Anda Maksudnya bos apa gini. tuh, Bos? Mbok Anda. Bos. Maksudnya bilang jelek itu Mas Percil, kalau kamu tuh ngentut berarti jelek. Ya. Kok tahu? Kok tahu aku bisa Ya ini ngentut? tadi saya dengar entute wong lemu ki beda karo wong kuru tenan. Lah Entuk iso beda-beda Lho iki. iki saestu macange. Piye Wong kuru Gimana? Mbak Nek cara kaya Rizky ngene iki paling nak tut tit. tit ngono. Lah sing ngene iki suarane. Ora suarane ning badeg. Alise jelirit, Bos. Ya. Kaya ngene iki gampang dihapusi sapa wae. Kaya ngene iki. Enggak percaya. Iya, sering Enggak, dihapusi. enggak. Hapusi dhuwit, ya dihapusi nyambut gawe, dihapusi gampang dihapusi. Nggih, kados ngeten iki. Heeh. Sebab wong kaya ngene gampang percaya. Nggih, paham ora? Oh. Nyelirit alise. Apal aku. Kok bisa? Iya, apal pokoke awake kaya ngene iki. Ya, gini mesti seneng mangan bocah kaya ngene iki. Enggak loh. Iki ndoprok brek mak. Enggak loh, aku enggak suka makan kok. Lah nyapa? Dimakan. Kamu sukanya anu Mas Bayu Prisdianto niku jenengan anu niku. Sapa? Bayu Prisdianto. Mas Bayu. Gimana toh Cak Kancil ini? Aduh, tak kancil. Tak kancil iki. Mbak Suci. Koncone Nggih, Mbak Suci. Tak belong. Menika Mbak Yu yang satu. Heeh. Nggih komplit pokoknya sedanten. Nggih. Mbak Fahmi Mbak Fahmi ngopo? Ponorogo. Nek kono kae loro wis ora duwe alis. Niki Loro kae wis ora duwe alis. nggih mate kula sampean aja Mas Bayu. Pun ngoten lho Mas Bayu. iki lak nembang aku diwarai iki. Kuwi ngerti tuyul. Oh ngerti nggih. Alise dicukur. Nggih. Mbak Darsini karo Mbak Fahmi. Nggih. Niku sae. Isi nembang sinten, Nduk? Niki napa? Ayo sik Mbak Dita sik ke Banyuwangi. Hah? Edit kita. Ayo. Podo itane kene, Nduk. Enggak, Kene enggak. sama Om Cakep. Ya Mbak. Kita katuran iki apa nonton
ngono, gek jagongan karo Banyuwangi, mau cara Bali. kelentik kabeh arek. Mikrofone. Ya apik-apik biyen Kang. Intine sing weruh sira kau. Ya sing weruh, biar biar kangen ambil di tas. Lari kali ayu diki ya. Ya, naruh wong-wong delok-delok ngomong apa percil iki paling ngono ya. Iki asli Dita. khas Banyuwangi. Khas Banyuwangi. Dita. Dita. Nggih, pripun, Cak? Nggih, niki kan seteng Tuban, wilayah Tuban niki. Nggih. Wilayah para nuwun sewu iki penggemar seni semuanya yang hadir. Luar biasa. Nembang aja ngisi-ngisini padha wong Banyuwangi iki. Om. Iki Pak Poh. Dadi kowe lu tenan kowe meh 50 to, Dat, mosok colok kapur. Nyek. Danya. Mbah Buyut. Ya lah. Nggih. Lah ngaturan nembang napa, Bos? Lah mbok pilih. Gerajakan Banyuwangi. Alah pripun to jenengan niku? Lah piye? Ya nggih niku mawon to. Alah Mas kene anu kok. Ayo, ke dibawani sik. Ayo, monggo. Lho Dita. Mambiar mayone Yo, enak-enakno yo te alon-alon. Kaget iki kabeh. Banyuwangi ngono lho, Bos. Lah iya tapi ngomong. Ya masa ayo, masa yo ngono. Banyuwangi ngono. Yo alon ngono ra iso to. Cul. Ya. Alon ngono lah alon. Ya. suwarane alon-alon biyen yo te. Kok kaya wong lara lho. Lah pripun jerene kon alon lho jerene. Bo, ancen ngoten niku lho Mas Kancil. Nggih Pak Kentut. Pak Kentut Jombang to kowe. Stowek. Di Wijaya kapok ra. Iya. gandeng belampiangan Iso ketip kowe ndak. Ganyar iki ndak. nyarambiai Hey ho ha ho he ho ha. Hit hit hit. Hati-hati kowe. Ojo kedip kowe. Ojo kedip ngene rene. Anyar iki Dit, tenan. Nduk. Hey Suruh. Loro make. lah ora apa-apa to Bos. Nusantara Hey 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 hey. Sep. Banyuwangi ngene iki to, Pak. Yo. Nggih ngeten iki. Iki Banyuwangi sing nyupal apa? Oh iya. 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 Banyuwangi Banyuwangi hamil titik hop. Ora lho. Sing kedange matane ra. Nandang kowe piye to? Waduh. Iki ora mudun barang blar. Wes. kenang wetan Segara ya, Teh. Sagara Lor lan kidul laras angker. Nun sewu Mbak Yu. Penonton wayang pada malam hari ini luar biasa Mas. Nggih. Penontonnya didumi lho. Kae minuman-minuman Bakul kayak Iki dodol kok didodol. Serius didumi. Lah didumi perintah ket mau bolak-balik ngliwat ae. Ayo, Dok. belambiangan Yo belambiangan kang hang alon-alon biyen hang penting lakon gut. Aranono te hop. Heis. Melek ojo turu we. Ojo turu we. Tenan. Kacake bar menang ngene kok. Nggih. Menang opo kalah terus sakidul biangan bareng ya. Yuk. Ya. Aja takon jenengan
Ronodion. Gumeliaring. Taman Sari ya, Teh. Gumeliaring. Taman Sari, Teh. Taman. Piye to, Cak? Iya bener. taman. Taman Sari Sari Nusantara di Belanjangan, di Belanjangan melari Taman Sari Nusantara di Belanjangan, di Belanjangan, melari Taman Sari Nusantara. Belanjangan senang susah wis tak ojo takon wis pirang-pirang jaman turun temoron ya wis Jadi kula niki ya alhamdulillah mbok anu ora ketang sedhela Nggih. nyuwun dawuh Mas Bupati mbok menawi kersa. Nggih, nggih. Mbok bilih anu nuwun sewu. Mbok bilih niki wong jenenge Nuwun. Monggo. Sinten niku? Kula sinten? Kula nuwun. Nuwun sewu. Mas. Pripun? Ngeten lho niki nggih. Sepuntene Nggih. wonten mbok bilih wonten Mboten sekeco. Niku Lare Kang calon Isruh. Ngeten, mboten sekeco. Jane niku calone Mas Bupati nggih niki. Oh, kok puasa bareng. Niku kok sareng. Masya Allah, gimana nek uang to ya Allah. Yo ngapura nggih, anu pancen aku anu yo jenenge Jenengan napa nglalekne putri asli Tuban. Nggih kula menika Sri Huning Mustika Tuban nggih. kula pancen ora lali karo panjenengan putri asli Ketuban. Ora sambung ke Bos. Oh, Tuban Tuban nggih. mawon. Oh nggih. Wilujeng dalu Wilujeng dalu Mbak Yu. Aduh ayune saiki meh. Saya ireng anu apa kuwi? Rik maneh wis disemir ireng kabeh. Saiki saya resi. Oh nggih, rambut to Mas. Nggih. Deg-degan aku Mas aku kok iso. Kenalan sih. Alhamdulillah saged sowan kalian warga masyarakat Prunggan Wetan Nggih. dateng kota Tuban, Kota Tuban. kota Bumi Wali. Nggih. Mulane Tuban ki plat nomor dilambangkan dengan simbol S. S. Sebabe ning apa? Ning kene nggone wali enek Sunan Bonang, Sunan Gesing, Sunan Bejagung, Nggih. Sunandar, Sunandir. Iso tekan Sunandar barang. Nyapo. Tanggi-tanggi Oh kula. iya. Ini ya tetep nganggo Sunan ngarepe. Nun Nggih, mula ngarepe S. Oh ngoten. Beda-beda Mas kuwi. Apa kuwi jenenge? Apa? Apa? Aku wae melawat. Simbol. Simbol. Nggih, Simbol. Simbol kendaraan Bapak Kapolres nggih pun dawuh. Dawuh apa, Mbak? Iki mengko awakmu mulih Nggih. langsung kon mampir ning Polres Tuban. Wonten apa? Wonten apa? Oleh-oleh. Oleh-oleh Mas. Apa, Mbak? Apa? Kaos biru. Tahanan Polres Tuban. Kowe ngawur karo masak Iki, tak sewodok ojo belasan kuwi. kenalan sih to. Iya, Wis toh, kenal Mas. apa urung Wirayani? Ya wong piantun kene iki enek sing kenal enek sing durung. Nah. Kae roh ora jenenge sapa? Lho, ya durung ngerti Mas. Kenal tak Kenal, kenal maka tak Tak kampleng Mas. sayang. Mesti ngene ngono kuwi apa? Klecam lambene. Bareng aspal Silih titik. Lha iki macak ning ndi to suwi kat mau ora metu. Ya aku yo ning gone sablon to Mas. Salon. Salon kok sablon. Lah nggih sebelahe niku Oh, sablon. nggih. Mungkin sing macak kaya. Bareng asma sinten, Mbak? Kula paring asma Litiana Soekarno Bagong. Oh, apa ya Iki anu to. bakul Sing welut, duwe kuliner. juragan welut iki. Lah riyen saderenge kalian ibu ini kan gendaan kula to, Pak. Tak Tapuk kowe lambemu. Wapuk lambe. Angger jeblek. Ning ndi kowe iki kronologine piye? Ketemune pas dhisik ning Dasin, Mas. Dasin. Aku iki kan buka usaha to, Mas. Usaha apa? Bakulan kroto. Kroto ki apa? Kroto ya pakan manuk. Manuke sapa? Manuke Pak Soekarno. Oh iya, Pak Karno ki keremenane kok. Lah, nggih. Oh, Manuk. Tapi pun keliling wilayah Jawa lho niki. Alhamdulillah kula niku Nggih. ditunjuk kalian Ibu Menteri Sosial Ibu Risma sebagai duta AID Indonesia. Oh, nggih. Dados kula keliling wilayah Indonesia tepatnya niki pas main teng Tuban. Nggih.
Alhamdulillah menurut survei Tuban sekarang bebas dari yang namanya lokalisasi tempat-tempat prostitusi. Tepuk tangan. Hebat, luar biasa. Mergo saiki wis pindah online Mas. Wis ora enek online ora enek. wis diblokir kabeh kok. Ngawur iki dah. Lah ketara kowe. Lah aku kan kulino open BO. Kirim panganan. Kirim Grab kuwi iki ngawur. Lah, iya. Nuwun sewu Mbak Yu. J, Mas. Menika hajatane lak nuwun sewu. Iya. Hajatan dalu menika nggih menika tasyakuran panen duku. Lah, Langsung panen buku. Ngawur. Lah apa aja? Sedekah. tasakuran sedekah bumi. Sedekah bumi Kamu desa sebagai Perganetan. kamu sebagai putra daerah minimal mau memberikan apa? Lah ngekeki apa to Mas wong aku gablek e ora kok kon ngekeki iki lho. Maksudnya iki ndongane lho, Mbak. Dongakne yang apa mudin apa piye wong kene iki sinden kok kon dongakne. Nek anu Mbak ninggali. Ningali apa? Ningali weling apa piye? Nggih monggo. Ora maksudnya iki apa lho, Mbak? Apa Ngekeki yang kamu persembahkan apa? Oh alah ngekeki to, ngekeki hiburan. Nah. Aku iki sebagai seorang putra Tuban. Iya. Seorang Putra apa itu? daerah. Iya, iya. Paling gak ojo ngantek ngisin-ngisine apa malah kerawan Mas Bupati Iya. Ronggolawe. Kok iso ora gula. Nggih. Lah yo dhisik. Engko lawe. Mas Bupati Nembang. saiki. Nembang apa? Yo nembang aku iki njaluk apa? Ya. Lagu sing klasik apa sing rekreasi? Klasik ya, klasik. Awakmu dikenal iki kene. Ndase iso Lagu. nglinthok to, Bos. Ndase kok nglinthok rambutan ya, Sisi. Lagu kok rekreasi. Mas wis Selasi karo kreasi. Kreasi. Ras anggure. Nggih. Paring asma mau sapa mau? Kula Litiana, sosok dipanggil Liti. Oh nggih. Ji. Oh saiki ya. Saiki jenenge Rizky. Nggih, nek Moko nek wong biasane- wedoke mesti ngarepe nganggo Nyi Rizky. Nyi Rizky. Dita ya ngono. Nyi Dita. Dita. Kowe mau sapa? Nyi Darsini, Nyi kula Darsini. Liti. Oh tadi Nyi. Nyi Liti. Oh nggih. Ah. Enggak enak to, Dan. enak. Enggak. Jok kuwi oleh jenenge wong tuaku lho. Oh iya. Aja ngono kuwi. Asmo iki lho yo kinare Joko. Mbak Nyilit. Anu. Hei, sampean ra usah kaya nyi, Mbak. Komplit, Man. Mbak Ampun mawon. disingkat. Oh nggih. Mbak Lit. Oh nggih Pak Lit. Mawon lho. Ya putra daerah. Saiki apa persembahan untuk masyarakat Mbak. niku napa? Nah. Lah jenengan nyuwun apa? Lah nek niki kadang-kadang abadi niki kan pun sering Abdi kok abadi. Lo toko bangunan wae. Abdi. abdi ya Mas. Kok abadi. Abdi. Iya. Bang iso Mbak sampean. Iya, Lah kok iso to Mas? Saking suwene gak petuk karo sampean iki lho ya. Allah. Alhamdulillah. Pripun. Blas gak kangen aku. Ndak. Nggih kangen ngoten lho, kangen ngoten Tenan ora main ning kene payu tenan, Mas. Ojo enggak oleh. Ya, ora oleh iki. ngono Kamu kuwi. itu meneruskan perjuangan orang Nembang. tuamu. Ayo, nembang. Wong tuamu terkenal. Iya. Mbak Sarindono iki. Sandiro. Sandirono Sarindono wapuk lan. Sandiwara. Guyon. Ora lho, kok sik to masang rambut kok kaya wong masang pathoke wong mati dientep-entepe barang. Lah akeh lho, Bos. Omong sithik sengkring lho Mas. Nyapa kok rambut kok patok maisan iki lho. Lah ora apa-apa ancane ya angel lho timbangane kok kemunduran akhirnya ceblok ngisin no. Lah awakmu kan ngerti dari ciri-cirine wong wedok iki cekel ngono ku piye jajal? Ya ro, pokoke wong wedok lek cekel kene iki mesti mesem. Mesem. Kuwi asli wong wedok. Lah dicekel jiwit kene iki mesti mlengos. Set. Nah, lah dicekel sing ngisor. Iki lah. Beda-beda, Mbak. Beda-beda. Angle dhewe-dhewe. Ciri khas niku kok mati. Tapi nuwun sewu menika sakniki walah Piye? kaduh rumah makan. Rumah makan. Alhamdulillah. Saestu. Boten Nyilit pamer. ku oleh apa? Nyilit. Anu Mbak Lit. Mbak Lit, niku oleh nyambut gawe ora muspro. Buka Cik. rumah makan. Rumah makan niku nuwun sewu. Nek sing anyar nanti, Mbak. Ning kene Mas. Ning ndi kae? Pinggir alun-alun. Ngebum. Ning kowe ning ngono ya? Iya toh. Wong nggih tapi saestu. Umpamane masing masak sapa tapi wong liya ya. Lah ya wong aku ya tetep aku kan riyen kula kan termasuk niku to. Cip to kula niki. Sep. Chef. Lho. Chef cip bocah skater kok. Cocok cengelmu. Tukang masak niku Wis ora oleh karo Pak Kapolres. Sep. chef. Ah. Kula liyen niku chef handal. Pak Soekarno niki anggenipun masak welut niku resep nggih saking Umpamane Mbak Yu pengen roh umpamane rawon. rawon ya gampang wong Tuban iki kabeh ngerti. Ning Bumbune resepe kali apa? kula benten. Oh bedane. Nggih,
daging niku digodhog sampe empuk. Aja lail bumbune bawang brambang sak cukup tambah kunci lambang sari permak daging karo kicol kecap. Crit. Rawon. Wis dadi rawon. Lah iku nek rawon umpama soto. Soto ya ora beda karo rawon. Soto ayam apa daging? Daging niku digodhog sampe empuk, bumbune aja lali bawang brambang sari tambah kunci lambang sari permak daging karo kicol kecap. Crit. Soto. Masyaallah. Nek anu sayur asem. Sayur asem iki mboten beda kalian soto kalian rawon. Asem ki digodhog sampai empuk, bumbune aja li bawang brambang jare tambah kunci lambang jare permak daging kali kita kecap. Umpamane bubur kacang ijo. Kacang ijo ora beda karo soto karo rawon, Mas. Kacang ijo digodhog sampai empuk aja li bumbune bawang brambang jare tambah kunci lambang. Ya mutah Mas aku. Bubur apa Bubur iki bawang Nggih tapi luar brambang. biasa. Bulan Ramadan dhek ngene iki. Umrohne ibuke. Alhamdulillah. Duit kula klumpune nggih Niku anak sing bekti karo wong tuwa ngono. Umrohne ibuke. Kula niki mireng kabar diterne teng Juanda Surabaya. Mantun niku pesawat landing. Take off. Mendarat di Jeddah. Landing Ibuke nangis. Ya Allah, Nangis ternyuh. Sebabnya Ketinggalan ning Juanda. oh pancen tak jak delok pesawat tok. ora diumrohke to. Nek wis duwe rencana apa wis nyelek. Mun bencana pun niki pun kula tumbasne anu kok. Apa? Kudung. Oh iya. udang ya apa-apa. Nembang ya, pelok apa selindro? Pelok selindro. Ya pelok selindro ya kena. Ora kena, pelok-pelok Pelok ya, selindro. selindro. Pelok ya? Pelok. Pelok saestu. Pelak. Pelak, Pak. Ora yang apa? Mari ngene iki tenan lho sing apik lan nembang. Mas Iya, iya. Bupati. Tenane Mas Bupati karo sapa apa meneh seniman asli Tuban. Kita nek suarane apik langsung ngerogosak. Nyapa? Nyawer. Mboten. Nyapa? Namung kukur-kukur. Yo nyawer Ngawur suara seneng nyepeleke. Mboten. Nggih sosok nggih nyawer. Pak Kapolres. Pak Kapolres Ono sinden ayu. Sinden suarane apik. Anjir. Astane ngrogo kantong mak. Sredek. Lah, diku Langsung. pistol. Bedil ndase dar. Apa? Den. Sing bedil ya sing banci iki lho. Rumah saku. Basa seko njupuk pistol iki lho. Ang padane maling kok piye? Kowe iki dikandani. Enggak pentas ki dipaku ben ra cepot. Sundre bolong apa piye ndas kok dipaku. Ayo. Di apa namanya? Anu Mas. Nek Mas, dina Minggu. Iya. Oh, aduh. Dina Minggu nek Minggu. Apa? Judulnya apa to, Mbak? Mbak? Lah ya sing dina Minggu sing tak Judulnya lho. Lah ya dina Minggu. Iya wis ya. Mana Anu Mak nyanyi. Malam Senin Malam judulnya. Senin judulnya. Ayo. Janjine. Ayo, Tang, ayo. Alah, ora usah jegok to. Mas. Dehem yo jegok. Ora apa-apa. Aku turunan apa piye sing Ora jegok. ora. Ya Pak Ki. Diantem. Aja nesu. Aja nesu. Mas liriki. Oh iya, lirik. Kula ngerol. Oh, kabel. Ngeral. Lah iki yo ngeral iki lho. Mas. Heeh. Di Heeh. Di golek kacamu lho, Di. Dadi wae. Dino Minggu ngono lho kok rumah saku angel men. Kae lho di. Kae lho. Kita anu kanca-kanca abdi kesel. Ben leren sik Ya terus. tabuhe aku. Oh iya wis. Kula ning mboten pamer lho anu Mak Cangik. Piye ta? Badan kula niku mengandung. Waduh, nggih. Kalau wingi mecahne gelas kalian rekor Nggih saestu. murai batu niku Tangane mawon niki lho. Murai batu. Tangane niki lho, muni napa? Biola. Mboten pamer Nek kula. diunggahne munine niki bas sing banter. Deng deng. Aja anu ret loro. Wingi sing urung tukul lho. Lah wis dijabut net. Ya ampun. Ayo coba. Coba tadi Niki. orang nganggo gamelan. Mboten usah, mboten Ning usah. memanfaatkan awake. Jeh. Mbak Lit kuwi mau. Kula sing saged niki. Dijajal sik. Coba dicoba sik. Niki napa, Mbak? 1 2 3. Tet Asik, tut asik, tot asik, gung, asik. tuluk. Oh ya, wes semuni kabeh ya. Saged nih. Coba balen. Balenin ya. Niki sing setunggal. tet tut tot tuluk. Anjajal nyoba satetan weh. Jenengan Heeh. iso apa ora Mas? Kok dirusakne? Piye nek wong ra pengalaman dirusakne lho. Mesti rusak sampean. Awakmu ngelasne ya. Aku harus dadakne bengkel lagi. Ha coba saiki nembang diringi karo awake dhewe sing Nggih. anu nabuhi gen Mas Percil nganggo kuwi.
Ayo. Belok ya Mas. Iya, ya. Sewadak dilasar ngono. Dina Minggu sing tak tungtet tak tung kowe ngatut Ya berapa? ning tawang matot ae gung ae ger tuluk Apik tenan ya. Ngeten iki sing dikangeni jenengan lho. Heeh. Kangen tenan aku ya Allah. wingi dituku wong 2 M ora tak kekne Mas Mosok, Mbak? iya Apa kuwi? ndas kula niki lho Ya nek mau nek dituku terus aku nek rau piye Ya kelarangan no sira turu 2 M kelarangan nek. larangan. pokoknya murah to Mas Ora ya larang tenan lho. Ayo nah. Ya. Dina Minggu sing tak tungtet kowe ngadut Asik-asik ning tawang matot ae gung ae tuluk nganti lingsir srengenge tet ana ketut aku nunggu kogung bengagung sok tuluk niku tasih alon dereng cepete Gonge kurang banter, gonge. Nggih. Kurang banter. Nggih. Nah, ya guru iku nek guru iku mau kaya mau gonge wis ngono ae ora iku kudu banter. Ayo, Lek. Ayo, Lek. Mas Kuwi to. saka sapa Marem-marem nih. iki dalang liyane kuwi renek to Mas Nyapa? Ayo dhewe melok iki. Kowe nyapa? Lah iya iki ya. jenenge pembunuhan Oh, lah aku mbok ora. antem Alon. Ya. Ya. Sirah om letrek rumah aku. Maning Mbok ya. karetmu Ini iki kayu sing isi, kurang. Mas. Sing kurang iki karetmu. aduh ya Kurang ajar ku nanti dijepret matane. Wawur. ndas dijepret rumah saku kok iso Coba. Ya. Penak malah ya. Penak. Gung. Asik. Nah, rada penak pisan. Ayo, cepet. Dina Minggu sing tak tungtet tut tot tet boleh alat musik liyane Ojo lemesak niki. ora iku dioba-oba lho Mas Ojo ngono to ngene. Rene adir aku tak pengen satetan nih. Coba kene. ya saged boten Iso kene ning buriku kene lho. Iso. Ning buriku kene iso. Penak. aku iso medeni lho Mas wong nek ora pengalaman iki berbahaya lho Masa ta Mbak Yu? yo iya Domongi kok. Ayo. Betul langsung nani. Nah. Ngono. Ini rasa. Mas Prono. Ayo. Ya. Nyanyi. Dina Minggu setet Kok sih? Ya Pak ini ya. Ya, sing kompak Oh ya. Dina Minggu sing tak tungtet Allah. kowe ngadut Tut. Ning tot. Wes, aku wis lega. Aku wis lega. Yo ngerti aku wis lega. Wis seneng ngono. wong nek kompak Wong iki nek seneng gawe senenge liyan ya ngono kuwi. Ya Bapak. Apa? Kaya enek Kok mampu apa to? peri-peri Mas sing tut tete ra apa-apa heeh. barang tut kok kayak panas-panas piye to Berarti kowe Aku ku yo mau seneng aku ya tegese iki. Lah iya ngono kuwi. Nyah, iki balik ki. oh preskar kok. Preskar. Aku ki mau nyoba gamelan. Ora apa-apa, kesehatan. Nah, kuwi kuwi gamelane gen ora bindeng. Lah, kesehatan matamu irung panas ya kok nesu to. Kok suka. Oke, lha. Cahaya ning bulan. lah niki lho nek niki lagu niki kula Taman Makam Pahlawan Juruk. Taman Juruk. Cahaya. Juruk kan sebelah Taman Makam Pahlawan toh Ya. kene kuliner rono kok iso Cahaya ning bulan. cahyaning bulan nranjang pucuk ing cemara enak-enak pacaran tak rangkul kok Pak Soekarno Mosok pacarane ning Taman Makam Pahlawan. Lah kan wonten reca pentung niku. Oh iya. Lah padha lemune lho. Banyu bengawan sinara cahyaning bulan. enak-enak pacaran Ya apa ta?
Irungku tak panas. Kok ora ilang-ilang. Yo Fresker. Kesehatan. Lho, iki ben ora kena flu. Kena flu. Kowe nek ora kaya ngono ku menine. Ngono. Nek nutut. Ngono ta? Iya lho. Ayo, rasane piye lho, Mas? Sis piye lho, Mas? Ora apa-apa. Ora apa-apa kesehatan lho, Ayo, Pak. Ngono kuwi, Pak. Banyu pengawan sinara cahyaning bulan. Enak-enak pacaran raiku dislentak jaran Teroreret ning jero gua teroreret kok ono jangkrik turun ning jaba raiku didilat Dilat kancane. jero kurungan teng ono manuke yen rasarungan tak sawang ketok cahyan segenah lah ngomong Apa segenah iki lho. Langsung wodok Iki dilosor. daerahmu lho. Nek Gawe Bupati parikan lho. ki sing Sing apik. apik. Cah. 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 Masa kok Bali. Ora Bali. Wah, ngono kuwi to. Nggih. Posisi ngono kuwi tegese tak jek iso murup no. Nggih. Kondisi seperti itu. Mboten. Ora Iso murup to ndasmu? Iso kuwi bisane iso masuk gede murupe kok. Sik murup ya. anu wis entek gase Mas Iya Piye kok sajak kaya Maido, kok mencep enek penyanyi apik kok mencep. lah ngene nggih saingan kula to Piye? piantun mriki ngerti ndi to sinden sing ayu karo sing ora ngene iki nek disawangke lho sinden sing nganggo kebaya abang nek disawang jan ayune kimplah-kimplah kaya dudu gule Masa enek sing ngomong ngono kuwi? lho tak kono-ono to Mas Gak enek. Gak enek. Perasaanku Gak enek. rencana Oh iya. Rencana. Heeh. luar biasane Mas Hah? antusias warga masyarakat khususnya Prunggan Wetan luar Yeah. biasa iki enek tontonan bengi wayang kulit ning Prunggan Wetan kene gone prapatan Karangwaru sampai macet Masa. Yo gara-gara iki. ora Mas Apa? yo lampu merah kono macet Ya iki ora macet ya mau mandek ngono kuwi. Lah, Senengane kok ya. Tak rungokne iki lho tenanan kuwi iki. Wis saiki iki rak ning wilayahmu to. Nggih. Kula Mas Percil karo Mas Kundet ning kene iki dadi tamu. Tamu. Tamu iki wajibe dikapake disubya-subya apa piye. Ya, ngono dadi tuan rumah kok mau meneng wae. lho kula teng mriki man ngontrak lho Mas kok tamu lagi terus kepiye? Maksudnya iki kowe kan wilayah kene. Nah. Kan paham lah wilayah kene iki Nah. piye. ya iki kan iso sebagai contoh nek wis masyarakat ae iso ngundang Mas Bayu ngundang Cak Percil CS terus Mas Bupati ki kapan ngundang Kok amen tekok ngono Tekok. kuwi. Dengki Dengenane ning tekok. Tuban ya tekok. Tekok. Saiki nek kene tekok Tekok. wis genah Mas. Bupati telepon gue. telepon apa Ngebel. ngebel aku bolak-balik dibel ya ora dadi Dibel piye maksudnya kuwi? kula kan kepanggih teng perapatan kuwi dibel dindin ngono Maksudnya Dibel iki lho. Ora dibel. Goblok kok. Ditelepon ora dibel klakson. lah nomor mboten gadah Iya. telepon Nggih, tapi beliaunya itu sangat antusias luar biasa kok. Nggih. Napa melih pirsa Cak Percil CS. CS iki rak mung Mas Percil karo Kuntet. Nggih. Nah niku. Beliaunya itu sangat senang sekali. Nah, iya. pancen kula tambahan kok wong aku rene sing ngundang ya urunane bakul-bakul kuwi lho Kowe ya paham to wilayah kene iki ya? Yo, Pak. Mbok anu nyuwun tulung ora ketang anu Mas Bupati diaturi Nggih, monggo, Mas Bupati nggih. Nggih. Kalian kali Pak Suryo. Pak Suryo. Suryo. Pak Bupati Kapolres. kalian Pak Suryo monggo katuran minggir. Mentara. Ya, cocok. Monggo. Haji, monggo. Yo. Nggih. Kowe iki kok gilang-gilane. Lah iya lho. Kok seneng kowe iki? Nyapa kok seneng? Enek Mas Bupati munggah. Wis aku wis ayu poro alah kemayu. Cari perhatian. Mulane mboten sombong riyen nate ngesir kula Mas Alah. Mesin apa? lho piye to aku rencanane nek dirabi Mas Lindra aku arep dipasang dijejerne karo jaran ning alun-alun lho Mas Ya mesake jarane. Rumah aku. Monggo.
Menuju Daru. Nggih, dawuh Mas Bupati. Perasaan Mas Percil, Mas Kuntet, Mas Hengki itu sudah saya undang di Parengan. Sampun, sampun. Tapi jope koyoke kurang. Nggih. Loh, nek Mas Bricil, Mas Kundet selalu bersyukur nek. Syukur. Yang Mas satunya Bayu, nggih, Mas dawuh. Bayu ini jadwalnya belum pernah ketemu. Nggih, iya, saya belum pernah ketemu panjenengan. Sama harganya belum pernah ketemu. Kemarin sudah telepon saya cak-canan nggih kalau Nggih, PGA. nggih. Kita ditelepon Oke. tapi saya nggak bisa. Mohon maaf kapan-kapan nanti. Nggih, Kapan-kapan. siap. Ngapunten Mas Bupati kalau wingi pas acara kalian teng alun-alun Canan kula mboten saged soalnya menghadap Bapak Presiden. Loh, Ngopo kuwi? Ngopo? Endi? Ngopo? Ngadep fotone mau nih. Wong kowe karo aku ning Lamongan ning Lah iya, Surabaya. mau ngadep foto aku. Lah iya. Ngono ya. Ngono ya. Kok gregetan nek dungokke tenanan kok. Tapi Mas Hengki kalau dari deket cantik juga loh. Lah, Iya toh. Iya toh. Mas Bupati yang ngakonas. Punggung itu. Oh, punggunge tok. Oh, kuwi ngono kuwi lho. Punggunge tok. Ojo ngadep nang ngarep ae, Mas. Nggih, nggih. Nah, siap. Mas Bupati nyuwun dawuh. Nggih, monggo. Himbauan arahan untuk masyarakat. Masyarakat. Mas Bayu, Nggih. Cak Percil, Siap, siap, Cak Mas. Kuntet, Nggih, Mas. Mas Nggih. Hengki. Ini antusiasme masyarakat Kabupaten Tuban ini terhadap seni budaya sangat luar biasa. Tepuk tangan untuk seluruh masyarakat. Ini kehebatan panitia menyelenggarakan event budaya khususnya wayangan, campur sari, dan lihat penuh semua lapangannya. Nggih. Moga-moga budaya di Kabupaten Tuban bisa terus dilestarikan, Amin. semakin besar, dan insya Allah budaya, campur sari, semua asli kearifan lokal semakin go internasional. Allahumma Amin. Amin, amin. Dan tidak hanya di sini mawon, nggih, daerah lainnya semoga juga semakin Amin. semakin Amin. hebat. Jawa Timur, Jawa Tengah, insya Allah moga-moga Nggih, semakin nggih. sukses Nah. untuk budaya. Niku perlu diagendakan mawon Mas Bupati. Bincang nopo malih ngaten Bolak-balik kok agenda wae iki. Ya, mau. Wis tak omong itu bolak-balik Oke. agenda. Wis iki Mas Bupati karo aku. Iya ya jajare kan perlu dilestarikan. Nek ngeyel tak tut lho. Ora nek syukure kowe iki. Mau Monggo Mas Bupati. Tadi saya ikut mau kayak Cak Percil, bisa nggak ikut Oh, mukul? bisa. Monggo, Bisa, Mas Bupati, monggo. Siapkan. Monggo. Ini sing ngersake Mas Wis Bupati. gelem, Ayo. Mas Bupati. Ojo. Duduk apa Budi, Mas? Duduk. Nah. Lah, wis iki. Kamu sebagai putra daerah Pak Suryono, kersakan Pak Suryono. Pak Suryo, anu. Pak Suryono nggih. Iki. wis Anu, golekne petik, golekne. Kita iki kecilikan Mak, anu nyuwun palu sing rada gede, Mas. Ben remuk. ben aduh. Loh, putra daerah. Putra daerah. Putra daerah ya putra daerah tapi menyanyiakan saya itu. Ya Mas. tidak, Nek biar mati. masyarakat itu bangga. Pahlawan lho. Mati pahlawan. Mati pahlawan. Pahlawan budaya. Budaya, dudohno kemaluanmu, Nduk. Kemampuan. Kemampuanmu. Kemampuanmu. Wapuk. Ayo, Mas Bupati ngersake lho. Oh, piye? Ayo. Ndak mau ngerapek-ngerapek bar dikersake klewok-klewok. Lah, iki lho tok banter. Pas ini kayak Pas. Ya, Yes. agak jauh man kaki gini. Jarene njaluk dijob neh. Anu Mak Cange, Nggih. kula dalu menika izin sekedap. Lah jarene Enek arisan, Mas. jarene njaluk dijob neh. Kok bahasaku. Ayo. Nembang Mas. Saya kasihan, Nggih. kasihan Mas Hengki. Matur nuwun Mas Bupati, Pak Kapolres. Nggih. Matur sembah nuwun wilujeng lenggah malih, wilujeng mirsani. Monggo-monggo yo Mataram turuk yo. Nggih. Nyuwun tanggal. Nggih. Nah. Nggih Mas Bayu. Niku bulan ngajeng nyuwun tanggal Mas Nggih. Bupati. Insyaallah. Aman, mangke. Nggih, saestu niku. Nggih, pun anu, aku pasrah Mas Percil kowe. Nggih. Pun kali kula mangke, Pak. Pun kali Mas Percil Mas Bupati. Nggih. Pun aman. Siap, pokoknya kalau dawuh siap. Siap, aman. Alhamdulillah niku Teng apa? alun-alun mangke. Nggih. Amin. Pentas wayang kulit dalange Ki Bayu Aji. Pelawake Cak Percil Cak Kuntet. Andi TB. Nggih. Andi. Gantian no. Putra daerah iki ora mung awakmu tok. Wong iki kabeh digoleki sing rukun. Goleki. Ngono. Tanya apa? Enek fotoku cilik lho jan. Mosok aku ora katut. Iya, katut. Mbak Liti. Iya, Mas. Saeng Sandirono. Tuban asli. Ban asri. Leser menika. Nggih. Nggih. Luar biasa Mas Nggih. Bupati, Pak Nggih. Kapolres. Nggih, Iki matur mangke nuwun. nggih anu Kapolri minggah panitia Nggih. ingkang dalu Pak menika Haji. Pak Suyitno. Tamidi Tunjung Biru, Bang Terapi. Pak Soekarno, Pak Wi, Nganggo tunjung biru barang. Pak Haji Suyitno. Asmane Pak sapa? Pak sapa? Pak Tamidi Oh, kuwi Tunjung. gak sing sudhe gile to.
Anu Pak Yit. Ora sing sugih dhewe rak Kamidi kuwi. Nggih. Sugih kok Kamidi sinten? Ya iya, paling sugih sak Indonesia iku Kamiti. Wawur. Ndi-ndi ku lho. Lah kok iso sugih piye? Hubungi Kamiti. Lho. Enek gedung gede. Hubungi Kamiti. Enek pirang ning hektar tanah hubungi Kamiti. Maksudnya ya awakmu kongkon ngubungi. Lah Lah iya yo Kamidi. ya hubungi Kamiti. Lah nggih, maksud kon ngubungi ning nomor iku lho. Lah Lah iya. Tulisane apa nomor iki mau? Hubungi Kamidi. Lah iya. Kamidi, ku nomor Kamidi. Kuwi sugih dhewe. Nah, Sugih dhewe. nomere ganti-ganti. Ganti-ganti unggone ning ndi akeh. Kuwi anake Solikin. Masa anak selo. Anakmu lho, Ken. Ya anake. Mas. Nggih. Mbok diumumne to, Mas? Nyapa ta? Berita kehilangan. Anak kecil berwajah hitam. Duduk. Sing Piye? Anu mata hitam, gigi hitam kuwi. hitam. Sanes. Ternyata anak gendruwo. Duduk. Apa? Sing ndi? Ndasku ilang. Lah kuwi lho. Lah iki ndas to. Ndas sing setunggalin niku lho, Mas. Ora ngerti lho. Mosok digo Mas Lindra medun. Nyapo nggowo. Apa Mas Rindra? Terus apa ngerti digo percontohan? Nyapo. Percontohan apa kaya? Iya. Mbak Fami ayo jemeneng, Mbak Fami. Ayo. Tobe wong lakan golek momongan. Iki bangsa apa bayu pade tidak. Awan-awan ngoblok golek manae. Rawan rondo kanggo ora pate penting. Mbak Fahmi, Dalem. sampeyan bawa nyidam sari sapa ora? Injih saged, Bos. Iso? Injih. 100. Alhamdulillah. Mas Kundet, Dalam bawa nyidam sari saged ta? saged. Ya, 100. Kok penak men to, Matur nuwun, Bos. Cak Percil. Dalam. Nyidam sari bisa? Saged. Monggo 100. Sun Mas. Ayo, Mbak Lin. Nggih. Nyidam sari sapa ora? Bisa ora nyidam sari? Kula ta? Ah, Sakit. ya coba sik, dicoba sik. Nah, kabeh iki ya kudu Nggih. dibuktikan. Perlu Kula kalih pembuktian. jenengan niku kan wis sering to kepanggih. Ketemu Ampun Mas kuwatir, Kundet. Mbak Lin. Ki mau ditakoki. Mas Percil, iso saged aku yang ngono. Sakit 100. 100. Jenengan pripun? Mbak Mami, bawa nyidam sari saged. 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 Tak kundet. Bawa nyidam sari saged. Saged. 100. Lah bareng aku kon jajal sik to, Mas. Lah ikan gak tak tau roh awakmu. Ora tau roh kuwi to. Aku nek nganu Mas Percil kulino ning campur sari bawa nyanyi suaranya sudah tidak diragukan lagi. Mas Kundet ya ngono ning campur sari tidak diragukan lagi malah nganggo atraksi mancik kursi barang Mas Kundet ning nganggon anu ning nggon campur sari ya tidak diragukan lagi. Nggih geplek kalau nggih. Iya. Mak Cangi ora tau ngerti aku to. Ya ora tau. Awakmu ki mesti lak ning YouTube mesti kari dhewe terus kepedhot to. Awakmu biasanya kan campur sari aku kan ya kulino campur telek to, Mas. Sari Yo campur sari. Mula aku kepengin ngrasake suarane sinden tletong iki kaya apa. Ayo. Sindir kok teletong. Ayo ta. Dan yo mambu. Wong ayu. Apa umpama ya sakarmu wis. Bawa napa? Bawa. Aja ngisin-ngisine. Kene iki nggone lawak terkenal TB. Iki terkenal. TB apa? Telek bebek. Tuh, ayo. Tuh. Duh. Pas ya. Mas Percil coba. Duh wong ayu. Duh wong ayu. 50.000 Mas. Alah, kok penak men to Mas karo sampean. Iya. Suwun anu Bas. Pepujaning Mas Kundet. Pepujaning ati. 50.000 kakek panjenengan. Enak. Bos. Mas Bayu ki Ya. Mas Bayu apa? Pak Fahmi nano kaya Kaya ngene. Wong Wong nang- nandang asmara. ya kene Penak. Melok kene penak. Matur nuwun, Bos. Ayo kok ngarep Bos jan lomo ya, Cak. Lah, Kok ngarep. kok ngarep Kene Mbak Kami. Ngarep. Kene lumpuk. Ngarep. mulai awal Apal. Koyo aku mulu. Tuh. Ki mau sithik-sithik untuk 50 lho. Ya kan aku wis tahu. Apa to wis tahu. Sampean kok akeh dhewe. Kadang, Mbak. Buktekno. Duh wong ayu.
Dek. Ngono kuwi, nek ora dicoba ngono kuwi. Untung ora dikai keliru lho. Iki mesti tukang son iki. Loh, nyapa tukang son? Lambemu. Ini. Yuk kula paringi. Nggih. Oh, ya toh. Wong loro kene, wong loro. Nek kula cobirin nggih. Nggih, monggo silakan. Sama lho. Iya. Iya. Sama lho. Iya. Iya. Iki lho. Iki lho gak iso. Ora mbok pedhot-pedhot lho. Penak lho. Oh latihan ngono iki Mas. Iya no, pertama ngene iki sik. Ayo. Lumayan. Rada iso manut Ayo coba. Doh wong ayu. Iya ya Mas. Mas. Ayo, jalan. Latihan ngono ya. Ya, sama 3 2 1. Ya. Iya Mas. Ya. Ini kan benar teman. Benar. Jadi momennya apa? Kan benar. Ya, power ben metu nang Power-e anu metu. Orang ngising-ngising nih. Kowe iki ngapa? Lah iki manut tangane malah ra medhun-medhun. Sing ngakon manut ki sapa? Mbok kok langsung meneng. Lah ini. Lah kuwi nerodo kok. Roto. Oh, toko. Kathoke aku ngene mau. Nyapa we? Dursasana. Ya Mbak Fami, gandrung iki Mbak Lit digandrung. Kula lanang iki. Lanang. Ya. Dadake ra gelem berarti. Lah kan Iya. Alah. Kaya Joko Boyo kowe nang ngono iki. Sirahe tabuh gong ya. Tak sama-sama Pak Haji Yitno. Iya. Iya Mas. Ayo, Mbak. Mbak, ora sang wasi anu Mbak wajahe Mbak. Lah Joko yo ngono kuwi malah koyo manungko lho kok. ben gagah. Gagah yo ora ngene. Iki paru-paru ngene gagah wong ini. Ini lho. Nah. Oh, ya. 50.000 gandeng wis anu. Ya Mbak Fahmi. Bebas, siap mater lho. Kleru awakmu. Rumah sakit aku to, Mas. Kowe kurang gagah. 50 lah aku yang langsung nyahut. Oh, keren. Yo, duh wong bagus ya Mbak Fahmi. Duh wong bagus. Pengen nyapor ini. Koyo lohan. Bojening hati. Ora bisu. Ora bisa. Ora bisu. Ora bisu. Ora bisa. Kok mboten sakit teng napa to Kang Mas? Kowe wis nyak-nyak nekat tresnanku dia. Lho kula menika tansah setya dumateng panjenengan ora nyek-nyek iki. Sliramu wingi konangan aku. Konangan apa? Bandari Toa. Apik. Toprak sing apa ora nek bandari toak ora ana kok rumah saku. Wis kowe dadi apa wis sembarang. Wis sakarmu. Dadi koyo apik Ben anu rol. lah wis sembarang wis kamu. Rale. Sinten jenengan sinten? Diajengan Jasmor. Oh, damar Injih bulan. Kang. Damar Wulan. Injih. Apa kuwi tresno lair batin marang Kakang Diat? Injih kula tresna lair batin dumateng panjenengan Kang Mas. Sineksenan lintang lan rembulan. Injih sineksenan lintang lan rembulan. Aku yo ngono diajak. Pripun? Kowe bakal tak tresnani marang Apa? Kowe ngomong apa? Kok iso? Kowe iki muni apa? Kentekan abab iki. Omong ketekan abab. Duwa, Pak. Yo Ya pernafasane diatur. Oh, diatur. Ah, cobi Mas Persil nyen atur pernafasane ben sae ngoten. Piye to, Mas? Carane ben iso nafas, Mas? Angkat. Medun. Dukno. Ah, tokno. Angkat, sut. Dukne sithik. Up. Sithik neh. Up. Sithik neh.
Nah, kuwi ajar vokal ngono kuwi. Vokal kuwi. Wis penak ta? Wis penak to. Wis penak apa Rung Jum? Nggih. Jum. Diajeng jriwune. Kaya manuk engkok ngono lho. Seto. Jare mah ajar moro. Anjas moro apa semuning? Wong kok ajar moro. Olah malih ngono to dabuke. Heeh. Ya. Monggo dilanjut Diajeng Anjasmu. Apa mengawakku dewe. Ora ana wanita liya kejaba awakmu Diajeng Anjasmu. Napa nggih to Kang Mas? Tenan. Tenang. Napa penyunane kula panjenengan bakal nurut Bakal tak turuti. Waton kowe ora njaluk lintang lan rembulan Diajeng Anjasmu. Yen kula nyuwun patine jenengan pripun? Pati Gelem mati pisane kok. iso uripne to, Mas? Jare nek dilangkahi mboke urip. Wis Sarep apa? apa piye? Ayo to jangki lho aku kula mau dadi ngene. Melok Ayo toprak. Diajeng. Duh dewa. Kaki pengen melok dapur ora digagas kok. Kancane. Jawabku. Kang Mas. Piye? Suarane sapa? Mbah, adine dhewe. Kok enek wong lanang sing mlebu ning kepatihan Mojopahit? Masuk. Anjasmara. Sapa kuwi? Injih Kang Mas. Sapa kuwi? Menika Kakang Mas Damar Wulan. Kowe to lan. Sinten ya, Pak? Nek Sinten, Pak? ya takono dhewe wong. Tepungno. Setra Dalah Kumitir. Putra Dalem Adipati Lu gender Kang Minulya. Oh, Raden Seta Kumitir. Yo. Sampean kumitire, Yo. sampean setane. Awi. Setra Seto. Hei, Setra sapa? Lan. Ojo biayan. Lungguh. Iki adikku. Nyuwun pangapunten Raden Lungguh. Seta Dalah Kumitir. Kula namung diutus panjenenganipun Patih Haryala Tuk tuk. Kumitir. Tuk tuk. Terus Lek nomripatmu jembarno talingan. Mumpung durung kowe tak dadekne layon ning papan kene. Lebih becik kowe manut garwa. Kowe manut. Apa apik kelakuanmu? Iki adikku bukan jangan. Hei, Mak, oh janjine ra tutuk-tutuk. Hei, sapa sing kon rene? Nyuwun pangapunten Raden. apa kowe ora ngerti Lan. Kowe apa ora ngerti lah kuwi adikku, Raden. Wong edan. Mosok iki ditumpak. ya bebas. Setra Kumitir bebas. Nyuwun pangapunten Raden, Mas. Iki adine sapa? Kula mboten ngertos. Kowe iki wong cilik paribasan nongklak-angklek lungguh dingklek disontek mletek. Kang Mas, Jadi, yo. wis nantang perkara. Kowe lek tapak astane sapa mlebu ning kepatihan? Tapak astane sapa? Tapak astane sapa? Kang Mas. Mungkin welas to kalih Kakang Mas. Ora iso. Mundur. Kang Mas. Ora iso. Ojo kong Mas Kang Mas tok, ndas remo iki lho. Aku iki totoke ngewangi. Nyuwun pangapunten. Kula bocah es. Kowe wis seneng tenan karo adikku. Kula tresno lair batin. Hei. Hei. Sing lara aku. Ana ki saking tresnane melu ngrasake. Tak ini sing remuk. Ngejak guyon kowe. Mboten. Guyung arepku. Apa sih, Mbak? Sapa sing mbok andalne? Pak Karno. Agok. Agok. Ora iso nulungi awakku lan. Lan. Opo? Piye? Ganti pemain. Bob sik. Piye? Ganti pemain. Ganti pemain. Kowe dadi apa? Mosok Damar Wulan remuk. Seta Kumitir aku. Loro. Alah tak Loro. Kak tak tulungi. Alah rasa tak rangkep dadi siji. Lho aku dadi apa karo Pak Kudet? Sak karepmu kono. Ya berarti anu ngene iki dadi Damar kae dadi Wulan. Adik. Ayo Mas Kudet dadi Damar karo Wulan. Damare Mas Percil, Wulane Kuntet. Wis Seta Kumitir dhewe to. Ya. Nggih. Kene mbok rangkep dhewe to. Tak rangkep. Ayo kene. Ya. Hah? Sikat wong loro Net. Iya. Ya, arek nembang Mbak Fami nutuke mau. Anjasmara sikat wong loro. Dewa
asik. Dah dewa Jawa Tengah. Ya Dar. Gamal. Ya lan. Namring mami. Gamal. Apa lan? Hei, kowe tak bagi le. Ya. Kene tak ketok. Awakmu ndukur aku sing ngisor. Asik. Adikku ku mitir. Iya Kakang. Sopo kae nek pawongan wani mlebu ning Taman Kaputra. Kula mboten mangertos. Hei, Wah, hei duwe jeneng hei. pawonan. Ya, Kok pawonan gitu? Pawongan. Pawongan. ya. Sopo? Aku kang aran Damar, ya iki kang aran Wulan. Aku termasuk Damar Wulan. Kowe wani mlebu ana ing Taman Kaputren, apa kowe nggawa? Mripatmu picek. Iki ora Taman Kaputren iki nggon wayangan, Apa ora ngerti kowe? Kowe dadi apa? Iki ning ndi? Wayangan. Ora ngerti aku. Sapa? Raden Seta dalah kumtir putrane Haryala Ceret. Gender. Baru ngomong. Kowe kok dadi toprak, kowe ngelek-ngelek toprak wong jenenge bapakmu ora ngerti kok dadi toprak. Sesuk ora usah dadi toprak. Sapa? Ora dadi toprak. Dah. Sapa? Dah. Apik. Tir. Apa? Gantian awakmu Tir. Endi Setro? Kumitir ndi? Seta Mas. Saka ndi? Saking kepatian Kepaten ndi? Mojopahit. Iki ning Tuban. Kowe ngomongnya pojok. Pahit. Aku kok pengen to. Kowe enak ta, Bos? Enak ta, enak. Coba. Iki lho carane. Apa kowe ora ngerti? Iki nggon Tuban. Iki ora Mojopahit. Lho, Enak. wis opo enak ngono. Asik. Ah, ya Allah. Nggih. Dalam Aku ganti pemainnya Mas. Apa? wis mau tak ganti kono lho wis. Ada Sanjas Moro. Oh, aja semaro. Iya. Mbak Fahmi, ayo kene. Kowe dadi Damar Wulane genti, Pak. Kita Damar Wulan, Mbak. Wah, aja semaro. Wis aku tak stok mitir nah wis. Ya, dadi aja semaro. Aku Damar Wulan. Iya. Yo, Damar Wulan karo nembang. Mas Damar Wulan. Iya kepiye Yayi? Napa saestu tresno lahir batin kalian kula Kang? Iya aku tresno karo sliramu. Nek sliramu ki untumu kok abang. Mangan apa sampean? Aduh, mangan batang. Rungokno. Nek lipstikan ki yo sing rata teko untu-untu. Ana apa, Dik? Mas. Ayo, kayak kok suarane wong wedok Besok Iya. kapan katakan Aja semua. Coy. Iki wedok Mripatmu wis mripat picek. Wedok Iki padha wedok. Ora oleh ngono kuwi. Najis bulado. Padha wedoke. Seneng ki karo wong lanang. Kuwi iki wedok, kowe wedok. Kowe iso kaya ngono. Iki wis Tuban. Iki wis cah. Iki, tekel iki. Hei, ngaku botol. Nah, ngono. Ngono. Dah, apik ngono. Niki lho. Wah, aku terhibur kene. Mas Kundat saya. Oh. Mas Precil saya. Kowe nek iki Aku sesuwen. seneng Mas. Iya. Iso kaya ngono. Hei. Wacot apa cot. Ya terhibur. Terhibur. Sangat loro lah. Nyapo. Aku sebagai korban. Nyapa dadi Ngopo dadi RT? Ora enek sing milih dadi RT. Ora enek. Kupingnya bosok tiba. Lah nyapa to, Pak? KDRT yo dadi RT. Oh, DRT to. Kowe nek ngene iki ngerti Bapak Kapolres. Nyapa? Kowe kena pasal. Pasal apa? Pasal piro, Pak? Lah, wong ngerebut pasal ya. Kamu perbuatan tidak menyenangkan. Oh, ya sepurane, Mas. Sepurane Sepurane, ora ngerti. sepurane sing akeh. Nutuk awakmu kudu piye ta, Mas? Ora oleh, Mas. Iki main ning Tuban. Iya. Lho, nek duduk-duduk iki nek nek kene iki enggak apa-apa, tapi aja sampe dhuwur. Ngono ya, Pak. Nek dhuwur bahaya, Mas. Lah nyapa kok? Lho. Iya, Pak. Kene iki bahaya. Oh, iya. Nek bathuk ora Nek apa-apa. bathuk ora masalah. Bathuk mboten masalah. Ning nek sampe bon-bonan lho.
Mendal ya. Wong Tuban ning ngene iki. Mendal. Sektine wong Tuban. Tuban kok lele. Ronggo lawe. Mulane nuthuk sak nuthuk sing ati-ati. Oh, ya, Nek bathuk ora apa-apa, ning aja sampe dhuwur. Iki lho fake lho. Efek ini kono kuwi. Lho. Aku padahal menghindar lho iki mau. Kok cowepet lho. Nuthuk sak nuthuk. Iya. Kudu sing ati-ati. Nek bathuk ora apa-apa, ning aja nganti dhuwur. Nek dhuwur kuwi bahaya. Ayo, kok ora bendal. Ayo, ndang bendal. Lah aku nuthuk kono langsung dibacok adel. Guluku entek. Yo. Hebat. Jejer lan wong bagus Wah, upama sira nahkoda apik Mbak. Ya ampun, Yuli Mbok jenengan nembe tumbas mopeng to. Kowe apa ora ngerti? Dina iki limbuk beto pusaka jamus Kalimasada. Kuwi tekan ndi to, Mbak? Olehmu tekan ndi to, Mbak? Tekan ndi. Mas, iki Kuwi aja tekan ndi to? sembrono lho. Nyapa? Iki olehku gelungan iki oleh ora main-main, Mas. Iki olehku topo broto tak riwangi ning kowe ngerti Segara Kidul. Nggih. Iki sik ngidul neh, Mas. Kowe numpak apa ngono? Katek kengidulen. Ngapa kowe perkara ngerti ngapa? Penak lho, Mbak. Penake ngono kok. Sesuk aku ora melu dalang iki neh. Nyapa? Wis aku ki lho. Wis ora Kuwi melok. jelas kong kali kong karo tukang kendang. Ora, Mbak. Mosok wayahe jam-jaman aku ora tau pas. Delok to. Emong sliramu. Loh. Emong sliramu sing endemi. Wih, penak Aku ora tau iso isin aku, Mas. Mas. Wayah wengi dalang krimis ora wis wis banyu kang tumetes dadi saksikanku nang telat iki rada maju rada Iwe. ngene lho Wayah wengi udan wis suwe. banyu kang tumetes Nah, kuwi nek ngono iso. Nek ngono kuwi lho. Piye? Piye? Piye saking penake ra bali. Wayah wengi udan krimis ora wis wis banyu kang tumetes dadi saksikanku nang alah Kok malah aku mau lho, ora ndisiki kono telat. Bareng aku kono malah ndisiki. Kena sitok Mas, kena jreng ya. Yo omongno to, omongno to. Mas Nanda. Ses. jaluk jreng. Kayak kode. Kode. Tang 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 tundang tunduk gentak dlang. Ya. Piye? Tang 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 tundang tunduk gentak dlang. Ngono tok lah Mas Nanda, ngono. Ayo Mas ya. Ya. Wayah wengi utang dhewe ora wis wis. Tanyo tumet Jot. Wis lega ta seneng. Iki ora rasa dijak. nyapa. Kan tukang sone nek bengok-bengok tok ae. Ngene tok masuk guys, umpamane iki lho penak. Lagi lho, tenan. Iki lho. Pokoke ngene lho. Awas, ada 1 2 3. Lah, 1 2 1 2 3. Penak ta? Penak ora? Nek awak ngono. Iya, lawae rada dijedhitne. 1 2 3. Jajal dan iso ora? Jajal. 1 2 3. Ya, jajal. Kena ndak, kena no. Kurang. 1 2 3. Yuk. Loh, nah. Kayak ngomong sama Mas Nanda. Mas Aku Nanda kayak yang ono terus. pisan. Ya, dilegani. Ben marem. Dilegani. Mas Nanda. Ben ora izin karo wong Tuban. Ya. Pisan. Bisa. Ben gak izin, ben. Ku nek iso tak paringi. Ya. Mbok apane, Mbak? Ku tak lewek. Mas Nanda. Tenan. Ya, kesana. 1 2 3. Asik. 1 2 3. Iya. Asik. Nggih nun sewu. Emang luar biasa menika dalu punika hajatane syukuran menika Semarak. Oh nggih, kok kuwi pancen wis dianu kok ditata. Rawuh Mas Bupati, rawuh Bapak Kapolres. Nggih. Dadekne swasana ingkang Nggih, suasana sing kowe lho dangdung lho nyapa. menengo lho.
nek wong ngomong-ngomongan. Ya omong kono. Lah iya. Iki acarane kan wis ditata suwe. Nggih, sampun dilalah Mas Bupati rawuh. Nggih. Pak Kapolres Kapolres rawuh. rawuh. Nggih. 3 tahun lho Mak Cange. Ini kan suatu Telepon kula. kebanggaan. Nggih. Heeh. Ayo. Wes tau meneng ae kono. Lah mumpung kenek lho. Lah mau kena mbok terus nih ya. Iki mumpung kena mbok terus ini amok kuwi lho. Amok lho, Ayo kono monggo. Ya. Pendengar berdua luar biasa kalau matur nuwun nggih kali Mas Percil kali Mas Kuntet. Nggih, yang selalu berhiburan Nggih. pada masyarakat. Kula nggih matur Mas nuwun. Percil jogete apik, Mas Kuntet jogete ya apik. Nggih, nggih. Mas Percil suarane hebat, Mas Kuntet suarane ya Nggih, hebat. Matur nuwun, matur nuwun. Panjenengan berdua ki duet sing luar biasa. Nggih, Tapi nggih, wong nggih. dene ono liyane ya dianggap saja Nggih. suatu tambahan atau Nggih, bonus. Nggih, matur niku nggih. Nggih. Estu. Mas Cange. Nggih. Nggih, Nggih, matur nuwun kapan-kapan mangke. Sampai ketemu di Lho, Rosi apa ning ndi kowe? Somben nanggap wong loro ae. Ya ora. Apa to? Aku masa ora disebut belas lho, Mas. Lah ya wis ngerti disebut awakmu ya wis ngerti. Wong Nek awakmu ini. wong Tuban. Mas Percil suarane apik, Mas Kundet. Apik kapan? Lah Mas ora disebut iki wis ngerti. Nek kowe ngarep. Nggih. Eh ngono. Ngeten lho Mas Percil. Nggih. Nggih, pripun. Yang diharapkan Gantian. masyarakat niku Gantian. napa yang diharapkan Nggih. masyarakat iki bisa berlanjut napa setiap tahun. Nggih, kelanjutan, leres menika. Nggih. Mbok sapa dalange, mbok sapa bintang tamune pokoke Lah, sedekah nggih. bumi Nggih. kudu terus berlanjut. Lah. Nggih. Iku mertandakne nguri-nguri budaya, tenan lho, nguri-nguri nggih. kesenian Jawa. Amin. Ane mboten punah lah teman sange. Leres. Napa malih ngenten Mas Percil? Pripun. Sik to. Wonten Susu. Urung didhawuhi ya Pak. Tuban niku pancen nggon napa Seniman budaya nggih. tur ora ninggalke karo para wali sing agama. Injih. Mulane budayane ya kuat, Nggih. agamane ya ora ditinggal. Lah, Nggih ta. agamane nggih tetep iki. Leres nika Mas Nah, Sange. nek Mas Kuntet dos pundi melihat anu kota Tuban Lah iki? kota Tuban lah sampun dikenal kota wali to, Nggih. kota Sunan Nggih. yang beragama, Nggih. nggih perjuangane para wali, Nggih. belani napa kebudayaan Jawi. Nggih. Luar Lah, biasa. siar agama lewat budaya. Nah, niku sing Ngoten lho. baku. Nggih. Nggih, tur nuwun. Mulane Mila ngeten Mas Percil. Nggih, pripun. Mula iso kanggo tolak ukur kota-kota lainnya. Nggih, leres. Nggih. Bener Ya, tak tolak ukur. Harapan nggih Mas Kuntet harapannya apa? Harapane ingkang supados seni dan budaya teng Jawi dikenale kali para anak-anak dini. Kersane mboten punah. Nggih. Kersane tetep Lestari. Jaya lestari. mulane kuwi awakmu ya kudu ngono dadi putra daerah, putra Tuban ya kudu tampil sing apik. Ya ngono ya. Aja ngisini-sini Kowe ngomong manis apa ta yu? karo son. Ora le nesu iki. Wong kok ya. Lah kene lho kapan wayahe? Iya, iya, iya. Ngono. Weh, harapane apa kowe ayo jajal. Wayah magrib, ayo kayak kuwi. Wayah magrib nyangkinga timba. Dah kuwi. Wayah magrib nyangkinga timba. Iya ke? Anu. Ya kuwi lho ngomong karo Pak Cange lho mesti hafal. Wayah magrib ayo padha sembayang menyang kali nyangkinga timba. Mumpung sik urip ayo padha nanggap wayang. Sok nek mati munggah swarga. Terus enek bubur, ayo. Enek bubur Cacahe cacahe telu. Ayo pelut. sing Enek ulut. makmur Pelut. ben iso bersatu. Pak Soekarno. Tuku boto ditutul pitik. Hah? Pak Soekarno Kulo. kula nyuwun dhuwit. Gua aja duit ngomong karo Mak Cange. Ana Caraka Data Sawala Ngomong. padha jaya nyamaga Botongo. tak kepruk boto. Kok nesu iki ngapa ta? Kalau omong Lah kene ngomong ora Mak dirungokne. Cange, celun sik to. Mak Cange ingkang kawula hormati Lah. tebih-tebih saking Surakarta. Matur nuwun sampun menehi hiburan dhateng warga masyarakat Prunggan Wetan. Menawi wonten lepat kula nyuwun agung ing samudra pangaksami. Mak Cange. Heeh. Cuwekak men. Tadi ngeten Mas Percil. Nggih, pripun. Mesti kathah lepat lo ya nyun pangapura ya Mas. Nggih. Manusa ora nek sampurna. Nggih, ngeten Mas Cange. Matur nuwun. Sehat-sehat Sampai selalu. ketemu. Ngapunten Mas Mas Cange. Lo tak langsung nggih. Nggih, Lo langsung. Terima kasih. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Wis borong. Nyapa? Ndang aku ndelok wayang. Ndang kono. Lah aku wis bar ae. Aku ini pasuruan iso. Ayo, kowe melok aku apa ora? Iya ya.
Cang. Wah, Mak Cangi. woto kaya mangkon. Ing mangke sampun bida Sangya para Kurawa. Nyun sewu Raden Anoman. Kula badhe nyun pamit. Binjing saged kemanggi malih nggih, Den. Yo yo Le. Tak tepang ngestoni.